Waduh. Tenang wae disele wis teko saiki. Halo. Halo. Ayo sing banter kendhange. Pak Sabar. Elingo marang janjimu wong manis nidrane saiki njur lali rusake awakku iki mung tansah mikir wong sing tak tresnani ayo ya jeng Rasane lara dadek lara piye yayi bagus melongo ora pamit aku saiki ada tunangmu mong kancung tandha katresnanku mangga kacu kuning dadi bebeleng nalika biyen kowe isih nyandeng rono rene isih tak gawa ra bisa pisah nadyan mung sedelo ayo Aki-aki tiang balingo wong bagus wis kangen ketemu sliramu aja kunting tajak nunggu Ayo. balingo wong bagus kumpul karo aku Guntur Madu Paiti Asute Korea Seksi Ya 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 Solo solo Monggo elingo marang janjimu wong manis nyidrane saiki jur lali Ya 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 rusake awak Ayo, Sir. iki wong tansah mikir sing tak tresnani aos monggo Rasane lara dadek wong bagus welungo ora pamit aku saiki ada tunangmu mong kancung putih tandha katresnanku ya mas sayang kacu kuning dadi bebeleng nalika biyen kowe isih nyandeng rono rene isih tak gawa ra bisa pisah nadyan mung sedelo ampun sah kuwatir menika diselipun sampun dugi engko dibianterke sak pole iki entuk wae nah iki disengeni PLN nambah senenge ya iso mas engko ya aja disengeni Mbah Mul mesake soalnya sapa sing gelem nglakoni kok omah persiapan ya apa ayo ditutup diajeng Aki-aki Oh. balingo wong bagus wis kangen
Mbah nuwun.